Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu bismillahirrahmanirrahim wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala yaumal jumu'ah li sahibihi wal imamu yakhutubu ansit aw takallama aw abitha aw ashara bi yadihi aw bi ra'si faqad lagha man utaisinten wonge qala iku lamun ngucap man yaumal jumati pada hari jumat li sahibihi marang kancane man wal imamu utawi imam iku yakhtubu iku khutbah sapa imam sedangkan imam sedang berkhutbah wal wawu ta wawu iku lil hali kedue makna hal ngucap ngeten ansit ngrungokno sapa sira dengarkan dengan baik-baik manane ai uskut tegese menengo sira mal isra'i serta nengkleng akan mendengarkan dengan sungguh-sungguh inal khutbati marang khutbah aw takallama utawa berbicara sepeman bi kalamin kelawan pembicaraan la ya'ta'allaqu tidak ada hubungan bi kelawan kalam apa gharadun apa tujuan muhimun ingkang penting najizun ingkang sanalika yang sekarang sedang dibutuhkan najis kain dariman kaya meden-medeni wong memberi peringatan kepada orang yaqau kang tumiba sepeman fi mahlakatin ing dalam kerusakan ya membicarakan sesuatu yang tidak penting kalau penting ya enggak masalah ya ada orang mau jatuh ya diingatkan walaupun sedang mendengarkan khutbah karena menyelamatkan orang jangankan khutbah salat aja kalau melihat orang mau jatuh misalnya ada anak mau jatuh dari ketinggian sedang sholat ya harus menolong apalagi sekedar apa khutbah gitu maksudnya tidak sholat nah ini berbicara yang tidak ada urusannya dengan kepentingan-kepentingan seperti ini ngomong ngobrol sakar PDW ketika khutbah au abithal tau dulanan sepaman dikasril baik lan kasroi baik yang mila dikasih ngelakoni sepaman maing berkoro la faidata orana faidaiku mujud fi ing dalam ma aw asyara atau isyarah man biyadi kelawan tangan iman aw birasiyu atau kelawan sirah iman saat khutbah berbicara ngobrol bermain dengan apapun fakot lako mongko teman-teman nganggur sapa man maknanya nganggur ay afima dikisi dosa sapa mongko man waman utai sapa ni man ku lako lakun sesuatu yang tidak ada faidahnya yang nganggur sepaman atau berdosa sepaman fala jumu'ata mengkorana jum'ah iku mawujud lahu ketua iman jum'ahnya pahalanya menjadi tidak ada atau berkurang bukan tidak sah ya sah tetap sah hukum sah itu kan asal rukun syaratnya sudah terpenuhi sah ya. Wa qala lan nadika sabu ibnu hajar al asqalani fi bulughil maram wa an ibni abbas radhiyallahu anhuma qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man utai sinten wong iku takallama berbicara man yaumal jum'ati pada hari Jumat wal imam utawi imam yakhtubi iku khutbah man fa huwa utai man iku kama salil himari kaya perumpamaane himar yahmilu gawa apa himar asfaron ing kitab buku yang tebal namanya asfar jamai asfaron Waladhi ta'i wong yakulu kang ucap sapa mengkono wong Waladhi ta'i wong yakulu ingkang ngucap sapa alladhi ya, lahu marang man takallama ngucap ansit begitu juga orang yang mengingatkan ansit gitu ya ada orang ngobrol lalu diingatkan ansit dengarkan gitu ya laisat iku rano Iku lahu kedwe waladhi tewong yakulu kang ucap sebab nanti lahu marang man ngucap ansit yang lafad ansit dengarkan laisat iku rauno iku lahu kedwe anladhi apa jumu'atun apa jum'ah
Rawahu Ahmad bi isnadin kelawan sanad la ba'sa ingkang ora ono masalah iku wujud bi kelawan isnad baik-baik saja isnad. Wa huwa tawi hadis iki iku yufassiru iku nafsir apa hadis hadisan ing hadis Abi Hurairah ta bi sahihaini ing dalam sahih loro marfu'an hale marfu'. Idza qulta li sahibika ansit, jika kamu berbicara li sahibika marang kancamu ngucap ansit yaumal Jumat pada hari Jumat wal imam uta imam yakhtubiku khutbah sapa imam faqad la ghauta mongko teman-teman nganggur sapa sira intaha. Wa qala Abu Bakr lan ngendika sapa Abu Bakr al-Husni fi kifayatil akhyar. Hal yahrimu wa napa haram apa al-kalamu berbicara wakal khutbah pada hari pada waktu khutbah fihi iku ing dalam mengkono al-kalamu waktu khutbah qawlani tawi ana dua pendapat. Ahaduma tawi salah sijine qawlani wa nasulan ngenas ali ing atase ahadima sapa Syafi'i Imam Syafi'i fil qadim. Ahaduma tawi salah sijine qawlani iku annahu sa'atamil kalam yahrum iku haram apa kalam. Wabilan kelawan yahrumu qolan ngendika sapa Malik wa Abu Hanifah wa Ahmad fi arjahi riwayataini ing dalam riwayat rajih dua riwayat anhu sangka Imam Ahmad. Qauluhu pengendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza qulta nalika ngucap sapa sira li sahibi kamarang kancamu ya tadi ya wal imamu yakhthubu yaumal jum'ah ansit kamu mengucapkan ing kata ansit faqad laghauta mongko teman-teman nganggur sapa sira wal laghu tawi laghu iku al ismu manane dosa. Wal jadidu tawi pendapat atau qaul jadid iku annal kalama saat temennya berbicara waktu khutbah iku laisa ora ana apa kalam iku biharam iku kelawan haram. Wal insatu ta mendengarkan khutbah dengan nengkleng iku sunnatun iku sunnah. Lima karena perkara ruwa kang riwayataken ing mazhab asy-syaikhani sapa asy-syaikh lur Bukhari Muslim anna Utsman saat temen Utsman iku dakhala mal bu Utsman wa Umar wa Umar iku yakhthubu iku khutbah sapa Umar. Faqala mongkong ngendika sapa Umar ma balu rijalin ma iku apa balu rijalin utawi tingkae pira-pira wong lanang ya ta'akhiruna terlambat sapa ar-rijal aninida isongko nida panggilane Gusti Allah saking adzan utawa panggilane Gusti Allah. Faqala mongkong ngendika sapa Utsman ya amirul mukminin wahai amirul mukminin pimpinane wong iman mazitu orang nambahi sapa ingsun hina sami'tu nalikani ngurungu sapa ingsun an nida'a ing nida' orang nambahi illa antawadda'u kecuali Arab yang tawudu sapa ingsun. Ya ini berarti Utsman berbicara ketika Umar sedang khutbah, berarti tidak haram, paling-paling makruh gitu ya. Nyatanya ini ada dialog antara Sayyidina Umar ketika Umar khutbah, ya kan. Ya, Umar khutbah lalu Utsman datang disindir oleh Sayyidina Umar. Utsman menjawab, "Kula jane akhir teman nggih mboten adzan kula langsung wudu." Ya kan? Ngendikane sinten? Sayyidina Utsman. Wa ruwiyan dzikratakan apa ana Nabi ya saat menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dakhala mal bu Kanjeng Nabi alaihi ingat iku dakhala mal bu alaihi ingat sing Kanjeng Nabi rajulun sebuang lanang wa huwa utawi Kanjeng Nabi ku yakhthubu khutbah. Sebab kanjeng Nabi yaumal Jumat pada hari Jumat faqala mongko ngucap sapa rajul mata saatu enak-enak khutbah ada yang nanya mata saat berarti tengah-tengah khutbah bicara tidak haram ya mata iku kapan saatu tawi dino kiamat fa umaa mongko wa isara sapa nasu menungsa ilahi marang rajul sukuti lawan diam falam yakbal mongko ora nrimo sapa rajul wa adalan mengulangi sapa rajul al kalama ing pembicaraan tanya lagi mata saat. Faqala maka ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahu marang rajul ba'da salasati sa'use pertanyaan yang ketiga mata sa'ah gak dijawab mata sa'ah pertanyaan yang ketiga waihaka cilaka sira ma ing apa a'jata nyiapno sapa sira lahu marang sa'ah kamu kok tanya hari kiamat itu persiapan kamu apa. Qala ngendika sapa rajul hubbullahi wa rasuluh cinta kepada Allah wa rasuluhu lan rasuli Allah
Faqala moga ngendika sapa Kanjeng Nabi innaka satamani sira iku ma'aman iku santane wong ahbab ta ingkang seneng sapa sira. Rawahu Al-Baihaqi bi isnadin sahihin. Wajud dalalatu tai wajah dalil. Kenapa ini menunjukkan kalam waktu khutbah tidak haram? Bagaimana caranya bisa menunjukkan itu dari hadis ini? Wajud dalalah iku annahu satamani Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam iku lam yungkir. Tidak mengingkari sebuah Kanjeng Nabi alaihi mengatasi wong akeh dalika ing mengkono-mengkono pertanyaan di waktu khutbah alaihi apa alaihim alaihim ya ya mengatasi wong akeh dalika ing mengkono kalam di tengah khutbah walaukan lamun ono apa kalam iku haram iku haram la angkarohu sekarang hak bukan hum ya mongkong yaitu mengingkari sebuah Kanjeng Nabi hu ing rojul tadi. Wa ma'nal lagwi ta ma'nal lagwi qalat yanu nakani bima kelan perkara layali ku ingkang ora patut apa ma wal manfi ta ingkang dinafiaken bikoli kelawan pengendikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane fala jum'atalah yang dinafikan tidak ada jumat itu bukan kok sahnya bal yang dikendaki adalah yang dinafikan adalah kamalus sihati sempurnane kamalul jum'ati iku sempurnane jumat la sihatuha ora kok sae Jum'ah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ghuslu yaumil Jum'ati utawi adus dina Jum'ah wajibun iku wajib. Laisa ora ana apa muradu perkara kang den karepaken iku ana sak temene mengkono ghuslu niku wajib fardhon. Laisa al muradu ora ana perkara kang den karepaken annahu songko sak temene ghuslu yaumil jum'ah iku wajib niku wajib. Ya. Bangene mau laisa ana pal muradu kang den kalepakan iku annahu sak temene ghuslu yaumil jum'ah iku wajib niku wajib fardhon kelawan fardhu. Wajib tenanan maksudnya. Balwa bare utawi mengkono ghuslu yaumil jum'ah fardhon iku muawwalun den takwili. Maknane ai wajibun tegese tetep atau wajib fis sunnati ing dalam sunnah au fil mur'ati utawa ing dalam mur'ah au fil akhlaqil jamilati utawa ing dalam akhlak al jamilati ingkang bagus tetap di dalam sunnah atau di dalam mur'ah bukan di dalam hukum syarak artinya fardu kalau tidak menjalankan sholat tidak menjalankan mandi lalu dosa bukan ya. Kama taqulu qawlan ngendika sapa Arab wa Arab haquka wa tawi hak sira wajib niku wajib alaiya ing atase sing semane ay mutaakkidun tegese dadi kuat bukan kok wajib tenanan tapi benar-benar kuat haknya kama kaya perkara fatih kang maitehu ing masapan azizi naklan hale nukil an ba'dim sangka sebagian ulama wajib ala kulli muhtalimin ing atase saben-saben wong sing balik ai balikin tegese wong sing balik arada ingkang ngarepaken sapa muhtalim utawa balik hudhur sholati ing menghadiri sholat Jumat rawahu Malik wa Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Majah Nabi Sa'id Al-Khudri wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi saben wong kuadro kalamun nemu man al-jum'ata ing jum'ah falahu mongko iku ketuman indallahi mugi Allah ajru mi'ati syahidin utawi ganjarane 100 wong mati syahid. Wa Nabi Hurairah qala ketika sahabat Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kata saban wong kuadro kalamun lemu sapa man minal jumu'ati saking julan jum'ah rakaatan ing sak rakaat. Dia datang ke masjid sudah rakaat yang kedua. Fal yusalli mongko becik salat sapa wong man ilaiha marang rakaat ukhra ing sak oneh nambahi satu rakaat ya. Wa man ta saban wong fatat lamun pot umen ing man apa rakaatane dua rakaat. Dia datang sudah rakaat dua sudah selesai pas misalnya menangi pas tahiyat. Berarti kan tidak menangi rong rakaat. Fal yusalli mongko becik salat sapa man arba'an kelawan patang rakaat. Au qala ta ngendi kok sapa Kanjeng Nabi? Az-zuhra salat kelawan zuhur. Menangi imam pas tahiyat salat Jumat maka setelah berdiri tidak nambahi dua rakaat tapi nambahi berapa? Empat rakaat ya. Niatnya niat Jumatan tapi yang dijalankan sholat zuhur ya.
Rawahu Adz-Dzarqutni fa au mangkote lafat au iku lisyaqqi krono kanggo makna syak minar rawi sangko ar-rawi. Al-babu al-hadi asyar. Bab yang ke 11. Fi fadilatil masajid ing dalam kautamaane masjid. Pira-pira masjid. Qala Allahu Ta'ala. Fi buyutin ing dalam pira-pira omah adzina ingkang ngidini sapa Allah Gusti Allah anturfa'i ngarep minta den angkat apa buyut dibangun dengan tinggi-tinggi. Wa yudhkara lan den sebut fiha ing dalam buyut apa ismuhu apa namane Allah. Izin diizinkan untuk dibuat zikir asmane Allah. Wa qala lan ngendika sinten Allah Ta'ala sinten Allah Ta'ala wa man utai sinten wong iku yu'adzim ngegungakan man syairallah yang pira-pira panjini-panjini Gusti Allah diantaranya adalah Jum'at. Fa'inna mongkosa temene syairallah iku min taqwal qulubi termasuk taqwani pira-pira ati. Wa qala Ta'ala wa man yu'adzim hurumatillahi sinten wong iku mengagungkan sepaman hurumatillahi yang pira-pira kehormatan-kehormatan Allah. Fahuwa mengkotawi yu'adzim hurumatillah iku khairun luyabi'lahu kudwiman ila rabbihim ing dalam sandingi pengiran iman. Warayna an Buraidah radiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama buniyat ayin posni din bangun apa al-masajidu biru-biru masjid lima korona berkoro buniyat yang din bangun apa masjid lahu korona araimah rawal muslim. Jangan digunakan untuk yang lain maksudnya. Kata kaya mengkene fil adhkari ing dalam kitab al-adhkar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-masjidu ta'i masjid iku baitu kulli mu'minin omai saben-saben wong sing iman. Rawahu Abu Na'im an Salman bi isnadin dhaif dengan sanad yang apes. Lakin lahu tetapi niku kedua hadis syawahidu ta'i bira-bira syahid. Aifa kullu muslimin mutukis mengkotai saben-saben muslim lahu iku di muslim haqqun utawi haq. Qala al-Munawi wa fi riwayatin kullu taqiyin. Bukan kok kullu muslimin tapi kullu taqiyin. Lakin la yushghiluhu. Tetapi ini tidak menggunakan. Sapa mengkono mukmin hu ing masjid bi ghairi ma. Kelawan sakliyane perkara bunya kang den bangun apa masjid lahu karena arai ma. Afada dzalika nasi. Setiap mukmin berhak untuk masuk masjid. Tetapi mukmin yang masuk masjid harus menggunakan masjid sesuai dengan fungsinya. Jadi bukan hak apapun, saya punya hak di masjid, lalu saya gunakan apapun. Tidak, saya punya hak di masjid, tetapi saya harus menggunakannya sesuai dengan fungsi masjid. Gitu ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Ya, makanya aneh, ya sebetulnya agak aneh di, tapi ya terjadi di Indonesia ya, ono masjid, masjid Nahdlatul Ulama. Masya Allah, ya kan, masjid Muhammadiyah, oh, masjid apa meneh, ya kan. Masjid dibangun oleh Muhammadiyah, NU tetap punya hak untuk masuk. Kullu mu'minin apa? Al-masjid baitu kullu mu'minin. Yang bangun orang NU, orang Muhammadiyah juga punya hak. Hak ada. Yang punya hak hanya untuk orang NU misalnya, enggak bisa. Walaupun yang bangun Muhammadiyah ini hanya khusus masjidnya orang Muhammadiyah, enggak ada seperti itu. Baitu kulli mu'minin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitumur rajula nalika ningali sapa sira kabeh ar-rajula ing wong lanang mbok tingali mulazimal masjid ingkang netepi masjid fasyati maka saksikan lahu kedua ar-rajul bil imani kelawan iman ai iktau degese mutus sira kabeh lahu kedua rajul bihi kelawan iman, pastikan dia imannya luar biasa. Ana wong kok senengane maro masjid. Apalagi pagi-pagi, ya kan? Subuh-subuh jam 4 sudah datang ke masjid itu kalau imannya tidak kuat, ya berat, ya kan? Fa inna syahadata mongko sak temene persaksian iku qaulun iku perkara, ucapan, saudara ingkang keluar apa qaul? Ala muwaatu'atil qalbi ingatasi cocoke ati al-lisan ing lisan ala sabil qat'i ingatasi dalane kepastian. Wa fi riwayat Ahmad wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban wal Hakim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri diriwayatkan dari Abi Sa'id al-Khudri
Ida ra'aitum nalikane ningali sira kabeh ar-rajula ing wong lanang ya'tadu ingkang biasaaken sapa rajul al-masjid ing masjid fasyatu maka saksikan lahu kedua rajul bil imani kelawan iman fa innallaha mangka sak temene Gusti Allah taala iku yaqul iku ngendika sapa Allah subhanahu wa taala ngendikane innama ya'muru masajidallahi man amana billahi pemesine ngramekno meramaikan dengan sering datang ikut berjamaah masjid Allah yang bira-bira masjid Gusti Allah sapa sing remekno man sapa wong amanah ingkang iman sapa man billahi kelawan Gusti Allah. Hadza haditsun sahih wa fi riwayatan ini dalam siji riwayat ya ta'ahadu al masjid gentine ya tadu bukan ya tadu al masjid dalam riwayat ya ta'ahadu al masjid niti-niti al masjidah ing masjid ngopeni masjid maksudnya sering datang ya. Wal muradu taikan gencar bahkan bi'tiadil masajid iklawan membiasakan masjid iku an yakuna arbin tauna pokol buat ini wong iku mu'alakon din gantung iklawan al masajid mundu yakhruju sejak keluar sebuah wong minna sungguh masajid ilan yaudah temukar minta bali sebuah wong ilahya marang masajid hatinya digantungkan ke masjid sejak keluar itu sudah berpikir kapan saya datang ke masjid lagi. Wana kala lan nukil sebab ba'dum sebagian ulama anin Nawawi sangka Imam Nawawi ay an yakuna tiki sehar pinta ono sebuah wangku syadidan hubbi banget senengi lah barang masajid wal mulazamati lan banget oleh netepi lil jamaati marang jamaah fiha ing dalam masajid walai salan orang ono apa makna huwa apa makna ni yak tadu iku dawamul ku'udi iku dawamul ku'udi iku langgeng lungguwe fiha ing dalam masajid kada kaya mengkini al-fatihah wa faidah sebuah al-azizi maqala sallallahu alaihi wasallam manu tayi sabani wangku takal lama lamun bicara sepaman bikalamid dunia kelawan pembicaraan dunia urusan dunia dibicarakan fil masjid di dalam masjid ahbata mongkong lebur sebuah Allah kusya Allah amalahu ing amaliman arba'ina sanatan kelawan patang puluh apani sanatan tahunih. Qala Ibn Hajar al-Haytami fi tanbihil akhyar wa sunnah la yakin sunatakan apaan yukul arabin tadhin ucapakan liman kedua wong ansyada ingkang ngumumakan sebeman mengumumkan ansyada betul mengumumkan ansyada ingkang mendendangkan sebeman fil masjidi ing dalam masjid mendendangkan syi'ron ing syi'ir ghair matlubin ingkang ora den subrih menyanyikan lagune sapa ngono ya nenggo ndi masjid faddallahu fakka dun asunat untuk mengucapkan ing kalimat iki an yukola ing arep den ucapno liman ansyada fil masjid syairun ghair matlub apa sing diucapaken kalimat ini faddallahu faka salasa marratin faddo muga-muga mecah sapa Allahu sapa Gusti Allah pecah-mecah giginya maksudnya faka ing untune faka ing mulut sira maksudnya memecah bukan mecah mulutnya tapi mecah napa gigi yang ada di dalam mulut salasa marratin kelawan ngucap tiga kali faddallahu faka wa yundabu lan dan sunataka tanzihul masjid membersihkan masjid an hadithid dunya sangka pembicaraan dunia wa khusumatin dan membicarakan menjauhkan masjid dari khusumah para padu debat di masjid ya wa tarafu isautin dan banteri swara wa syahri silahin lan menghunus napa jenenge silah alat perang apa jenenge silah alat perang wa yukrahu lan den makruhaken apa an yattakhidha arben to ngalap sapa wong minhu saking masjid mahallan ing panggonan maksusan ingkang khusus la yusalli ora salat fihi ing dalem mahal sapa ghairu sapa liyane wong hajis apa ning arene sudah pesen panggonan pokoke panggonan iki aja dinggoni ya khusus aku masyaallah ya tidak boleh gitu ya. Wa yukra ulan din makrakan apa tadafu'ul imamati apa tadafu'ul imamah apa balapan jadi imam desek-desekan jadi
imam ya. Sing imam aku ayo kowe nemburi. Oh, tadafu apa? Al imama. Bal ya taqaddamu balik ndisik. Man sapa wong maju sapa man sapa wong lahu iku diman hakul imamati utawi hak untuk menjadi imam. Wah. Bukan saling ini ya. Tadafu itu bukan saling mengajukan diri, tapi tadafu itu saling menolak. Ya, kowe wis jadi imam, ngono ya, bukan seperti tadi malah ya. Tadafu itu artinya saling mendorong untuk jadi imam. Kamu aja yang jadi imam, yang satu juga bilang kamu aja yang jadi imam. Ya, itu enggak benar ya. Biasanya santri kan begitu ya. Kamu aja ya, bal ya taqaddam. Balik maju sepeman sepuang lahu ikutiman hakul imamati utawi yang berhak menjadi imam, yang sudah dicanangkan untuk jadi imam ya sudah ya maju aja, enggak usah terus ini ya, yang sudah dijadwalkan, yang sudah punya hak untuk menjadi imam ya maju aja gitu. Warwa Muslim wa Tirmidzi wal Hakim an Abi Hurairah sangka Abi Hurairah meriwayatkan khabara idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid faqulu lahu la arbahallahu tijaratak. Idza ra'aytum nalikan ningali sira kabeh man wong yabi'u ingkang dodolan sapa man aw yabta'u tau membeli sapa man fil masjid ing dalem masjid ya faqulu mengucap sapa sira kabeh lahu marang mengkono man la arbahallahu tijaratak. Semoga tidak dadekno untung. Semoga tidak menguntung dadekno untung sapa Allah Gusti Allah tijarataka ing dagangan sira. Wa idza ra'aitum lan ing dalem nalikane ningali sapa sira hati-hati ya berarti ya. Karena kesempatan sekarang untuk melakukan jual beli di masjid sangat tinggi sekali ya. Karena sekarang orang jual beli tidak harus datang ya secara online ya kan. Buka situs apa ya kan lalu akad jual beli posisi ketika kita di mana? Di masjid ya kan. Posisi kan berarti akadnya di mana dia? Di masjid ya. Berarti harus hati-hati ya. Jangan sampai membuka apalagi yang punya dagangan-dagangan ya kan. Kan dibawa terus. Kayaknya di masjid sebetulnya dia berada di pasar ya kan. Karena pasarnya di bawah. Pasarnya nanti ini tak gowo ya kan. Berarti harus di benar-benar dimatikan ya. Enggak boleh. Wa idza ra'aitum lan ing dalem nalikane ningali sapa sira kabeh man ing wong yang syudu. Engkang golei sapa man fihi ing dalem kono masjid dolat tahu ing barang langeman. Di dalam masjid ngumumno siapa yang menemukan wah itu ya. Faqulu mongko ngucap sapa sira kabeh lahu marang man la raddaha Allahu alaika. Semoga tidak mengembalikan hak ing dolla sapa Allah Gusti Allah alaika ing atas sira. Kalau mau mengumumkan di luar masjid. Di pintunya di luarnya gitu ya mungkin ya. Diumumkan. Jangan di dalam masjid. Fa innal masajid mongko saat temen pira-pira masjid iku lam tubna tidak dibangun apa masjid ya ada untuk ini. Kala ngendika sapa qauluhu yabta'u manane ayyastari tegese tuku. Qauluhu faqulu ainat ban tegese kelawan sunat. Wa qauluhu la arbahallahu iku du'aun iku donga bil khusrani kelawan rugi. Wa qauluhu yarsyudu bi fathhi awalihi wa sukuni tsanihi wa dhammi syinni lan dhammi syin al mu'jamati ingkang den beri titik. Maknane ayyatatallabu tegese mencari sapa mengkono man mencari barang hilangnya diumum-umumno sapa sing nemu barangku oleh ngumumno ning gone masjid ya. Wa fi hadzal hadits lan iku ing dalam ikilah hadits annahyu tawi larangan annasdid dhalati sangka ngumumno atau mencari barang hilang fil masjid di dalam masjid. Wa rafu shauti lan ngangkat suara fihi ing dalam masjid lil ijarati krana ijarah akad sewa wa nahwi lan sepadane ijarah min al uqudi sangka pira-pira akad. Kala nanti kau sapa Nawawi, sapa Imam Nawawi naklan halin nukil an ba'dil ulama isang kau sebagian ulama yukrautin mekerakan apa rafus sauti apa membantarakan suara fil masjid ing dalam masjid
bil ilmi kelawan ilmu wa ghairihi lan liyani ilmu wa ajaza. Ini menurut sebagian ulama, bahkan ngaji saja tidak boleh ya, menurut sebagian ulama. Tapi wa ajaza lan memperbolehkan sebab Abu Hanifah wa Muhammad bin Salama min ashabi Malik raf as-sauti eng banterakan suara fi ing dalam masjid bil ilmi kelawan ilmu, boleh ngaji di dalam masjid. Wal khusumati, bahkan para padu. Bahkan sedang bersengketa suaranya dikeraskan boleh gitu ya. Wa ghairi dzalika lan diani ilmu khusumah mimma sang berkara yahtaju ingkang butuh ilaihi marang ma sopan nasu menungso. Karena masjidnya Kanjeng Nabi itu tidak hanya untuk sholat, tapi Kanjeng Nabi memutuskan orang bermasalah berperkara juga di masjid, berarti memutuskan itu juga boleh ini ya. Lianna karena saat temannya masjid iku majma'uhum iku panggonan kumpulnya annas prabutalan ora-ora lahum ketua mengkono annas minhu sangka mengkono rafis sauti tadi. Nah, ketika menjadi tempat berkumpulnya ya. Semakolan ketika sopan azizi naklan halin nukil an syaihi sangka guruni al azizi. Ketika ini yang bagi saya jawab an nayukroha harapinto ratin mekerakan apa rafus sauti apa membantarakan suara bil ma'i tadi kelawan pitutur-pitutur fihi ing dalam masjid. Wa hadzal haditsu tawiki haditsiku syahidun iku nyaksani lahu marang iki la yukrahu rafus saut. Wa khutbatul jum'ati utawi khutbah jum'ah wa ghairil dan khutbah jum'ah iku min dzalika termasuk mau'idzah rafus sauti bil mau'idzah. Wa kadzalika iku kaya mengkono-mengkono mau'idzah jami'u ma taskabian berkara yustahabu kang den sunatakan fi dalam apa rafus saut ya pembantarakan suara. Kal adhani kaya adhan wal iqamati lan qomah wa talbiyati lan talbiyah. Ketika habis menjalankan sholat ihram, ya harus membaca talbiyahnya agak keras, ya tetap di masjid itu, ya kan? Wa sholati lan maca sholawat ala nabi yang atasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa takbir lan takbir fil aidi ing dalam id, mengkeraskan suara tidak apa-apa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Innal malaikata iku yatakarrahuna iku padha sengit sapa malaikat minal mutakallimina sangka wong sing berbicara-berbicara fil masjid ing dalam masjid bi kalamil lagwi kelawan pembicaraan lagu, pembicaraan sing nganggur, kalam yang tidak ada faedahnya. Ibil kalam itu kese kalam al batil ingkang batil wal jauri lan pembicaraan ingkang al jaur ingkang melempeng yang tidak hak gitu ya. Al-kalam itu kese pembicaraan al-ma'ili engkang condong anil haqi dari hak, bukan condong kepada hak tapi condong dari hak, berarti menjauh dari hak. Wa qala lan ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syarrul biqa'i utawi sa'ele-ele'i bira-bira tempat ay biqa'il buldan itu kese bira-bira tempatnya bira-bira negara. Wa fi riwayatin syarrul bilati ele-ele'i bira-bira negara iku aswakuha iku pira-pira pasari al-biqa. Lima kolam berkor ya kau kang tumi bawa pemafia in dalam aswak minal ghishi sangka menipu wal aimani lan al aiman sumpah al kadzibati ing kang goro. Wa khairul biqa'i utawi sahabi api biqa tempat iku masajidu iku masjid al-biqa. Wa fi riwayatin syarrul buldani utawi sa'ala-ala pira-pira negara iku aswaku pira-pira pasari al-buldan. Wa khairu biqaiha iku al-masjidu iku bira-bira masjid ruahu al-hakim an Jubair bin Mut'im wa huwa hadithun sahih. Wa fi riwayatin syarrul majalis yutawi sa'alai bira-bira majlis iku al-aswaku bira-bira pasar wa turuku lan bira-bira dalam. Wa khairul majalis iku al-masjidu bira-bira masjid fa'ilam tajlis mengkulamun uralunggu sapa sirafil masjid yang dalam masjid falzam mongkona tapi sapa sira baitaka ing omah sira ruwah wa tabarani an wa ila bi isnadin hasanin dengan sanad ingkang hasan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam
Idza dakhala nalikane mlebu ahadukum sapa salah satu di antara sirkabil masjid ing masjid fala yajlis. Kalau masuk ke masjid jangan sampai lungguh ahad hatta yusalliya sehingga salat ahad rakaataini ing rong rakaat. Rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah Nabi Qutadah tasangka Abi Qutadah. An Abi Hurairah wa Ibnu Majah Nabi Hurairah tasangka Abi Hurairah. Qala ngdika sapa al-qaumi naqlan an ba'dihim. Hadzal adadu utawi kil adad. Hadzal adadu utawi kil adad. Wilangan dua rakaat iku la mafhuma ora ana mafhum iku maujud liaksari marang akeh-akeh hadzal adad. Bittifaqin kelawan kesepakatan para ulama. Wahtulifah lanten bedani apa fi aqalihi ing dalam sidi-sidi'e hadzal adad. Wasahihu tawi sing sahih ku itibaruhu iku milang aqalihi paling sedikit dua rakaat. Tapi kalau banyak, banyaknya berapa itu tidak ada ukurannya. Fala tata'adza mengqora kalakoni tidak terlaksanakan apa hadis sunat ikhlas sunat biakola dengan lebih sedikit min rakaatnya dari dua rakaat. Wattafaqolan sepakat sabu imatul fatwa bila-bila imam fatwa ala anal amro yang atas sabda perintah fidalika ing dalam hatta yusalliya rakaatain iku linnabi krono sunat tidak sampai wajib. Jadi kalau datang lalu duduk ya enggak masalah. Thumma qala al-Aziz wa idza jalasa nalikane lungguh sapa wong nasian halilali au sahian utawa ya lali. Wa qa surah lan cendek apa al-faslu pemisah. Dia lupa ya, lupa. Lupa kalau apa namanya? Ada yang namanya sunat tahiyatul masjid. Tiba-tiba terus duduk begitu saja. Atau tidak perhatian sama sekali, namanya sahian. Tidak perhatian sama sekali gitu ya, mungkin maksudnya sahian itu. Tidak perhatian sama sekali, tiba-tiba pokoknya duduk gitu aja. Wa qasura lan cendek apa al-faslu apa pemisah. Suri'a mengkodin tindak akan lahu kedua mengkono wong apa fi'luha ngelakoni rakaataini atau tahiyatul masjid. Kalau duduknya tidak terlalu lama, berdiri kemudian sholat tahiyatul masjid. Wa tatakarraru lan dadi bola-bali apa tahiyatul masjid bitakarruri dukhuli, kelan bola-bali ini masuk. Walau an kurbin lan senajan saking parek. Cuk-cuk metu, ya kan? Bawa mobil. Melbu nggone masjid, ya kan? Ana sing lali nggone jero mobil. Metu nggone masjid dulu njuk apa mlebu masjidna ya tahiyatul masjid meneh ya kan. Oh mari ngono batal. Mari batal mari jeding wudu ya kan. Wudu mlebu masjid maneh ya kan. Itu ya tahiyatul masjid meneh. Mari masjid tangine mlebu pengen metu neh mergo irunge pilek. Ya pengen sisi ya kan hanya sekedar sisi di luar di luar mlebu meneh. Ya tahiyatul masjid meneh. Ya kan, kerek kesel. Wa yukrahu lan dimakruhaken apa an yajlis arbin talunggu sapa wong min ghairi tahiyatin saking tanpa tahiyat bila udhrin kelan tanpa udhur. Wa tahsulu lan hasil apa mengkono tahiyatun masjid bi fardin kelawan salat fardu. Wa wirdin lan kelawan wirid dengan bacaan. Ya, bacaan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim dibaca ping 4 sebagai ganti dari tahiyatul masjid. Wa sunnatul sunnat jadi bisa datang ketika sudah qomat, datang ke masjid sudah qomat salat zuhur. Allahu akbar Allahu akbar ya enggak perlu menjalankan tahiyatul masjid ya udah zuhur itu diniati sekaligus tahiyatul masjid gitu. Jadi tahiyatul masjid bisa dibarengno karo salat fardu. Wa sunnatun sunat. Ya kan sunat. Datang ketika sudah azan ya qobliyatu zuhri sekaligus itu
Tahiyatul apa? Masjid. Tapi kalau mau disendirikan tentu lebih baik. Tahiyatul masjid sih, baru qobliyatu apa? Dzuhri, tentu semakin banyak pekerjaan ya. La biraka'atin ora kelawan sarokaat, karena tidak ada sholat kok sarokaat selain apa? Witir. Wa sholati janazatin juga tidak bisa tahiyatul masjid dibarengno karo sholat jenazah, ya tidak bisa ya. Ya tahiyatul masjid dulu baru sholat jenazah, tak bareng mesti sana ya, tidak bisa ya kan, sholatnya beda, bentuknya beda. Wa yuhrimu lan takbiratul ihram sapa wong biha kelawan tahiyatul masjid kok iman hale ngadeg. Wa la yajlisu fihi lan ora lungguh sapa wong fihi ing dalem mengkono masjid. Fihi ing dalem masjid. Salat sunat itu, salat sunat itu boleh dilaksanakan dengan cara apa? Duduk. Boleh enggak? Ya, tapi kalau tahiyatul masjid jangan duduk. Begitu duduk disengaja itu sudah membatalkan apa? Tahiyatul masjid. Maka takbiratul ihramnya itu harus apa? Berdiri. Nah, kalau begitu datang saya mau tahiyatul masjid tapi tak sambil duduk. Begitu duduk itu sudah membatalkan apa? Tahiyatul masjid. Maka wala yajlisu fihi. Ya. Makanya yuhrimu biha qaiman. Wa wa taman kono iki pendapat iku matur karo ikhtiar ingkang milih mas sapa Zarkaisy sapa Imam Zarkaisy. Wa qala lan nabi ka sapa Al-Asnawi sapa Imam Nasrawi law ahrama lam ihram sapa wong biya kelawan tahiyatul masjid qaiman halilunggu. Fama arada nuli menghendaki sapa wong aljulu saing lungguh fal qiyasu mongko ta qiyas iku adamul man'i ora anane dicegah. Ya menurut qiyas tidak ada larangannya. Jadi takbiratul ihramnya berdiri. Tapi terus pengen lungguh. Ya terus lungguh. Nerusno, nah sholat sunat boleh dengan apa? Duduk. Boleh. Menurut Asnawi boleh. Wa kadzalan kaya mengkono iki wa kadzalan kaya mengkono ad-damiri ta Imam Damir. Wal awalu ta pendapat sing pertama rupane wala yajlisu fihi. Iku aujahu luwe wajah. Karena sudah ada berdiri, mungkin kalau rokaat yang kedua terus duduk tidak masalah gitu ya. Tapi rokaat pertama ini dilaksanakan harus dengan apa? Berdiri. Ini wal awalu yang pertama itu pendapat yang pertama berarti tetap harus berdiri wala yajlisu fihi itu aujahu luh benar wajahnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam irtafa'atil masajidu. Banter apa al-masajidu apa biro-biro masjid mengeraskan suara ya syakiatan halewadul min ahliha. Tapi ya enggak, kita enggak pernah dengar suara masjid ya syakiatan halewadul melaporkan min ahliha songkop ahli masjid alladzina kang ya tarannamu yang kang podo ngomong sapa alladzina fiha indal masjid bikalamid dunya kelawan ngomong dunya. Fatastabiluha mongko nampani ha ing masjid sapa al malaikat biro-biro malaikat masjid lapor dengan suara yang keras langsung ditampani malaikat. Fataqulu mongko ngucap sapa malaikat irji'i. Berarti irtafat itu bukan mengeluarkan suara ya, tapi irtafat naik munggah apa al masjid apa biro-biro masjid syakiatan halewatul min ahliha. Barang naik-naik, masjidnya naik, fatas takbiluha. Tapi bukan fisiknya yang naik ya. Kalau fisiknya yang naik lah. Kita tahu masjid, kita masjid ya. Fatas takbilu mongko nyambut, menyambut, atau menjemput. Ha'ing masajid sopal malaikat, bila-bila malaikat, fatakulu mongko ngendiko sopal malaikat, irji'i. Baliya siroda, turun, turun, turun. Fakot bu'isna. Mongko teman-teman, denutus kita bihalakim kelawan rusai ahli hamau. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man asraja sirojan sapa wonge memberi lampu sapa man sirojan ing setunggal lampu fil masjid ing dalam masjid bi qadri ma kelawan kadare perkara ya dhuru ingkang mubeng apa ma fil aini ing dalam mripat sinarnya bisa sekedar apa mengitari masjid menika dalam pandangan mata ya
lam tazal mengkora gingsir-gingsir sapa al malaikat biro-biro malaikat iku tastagfiru nyuwun akan ngapura sapa malaikat lahu marang man madama ing dalam semlaki langgeng apa ad-da'u apa dalikat da'u mengkono-mengkono sinariku fil masjid ing dalam masjid waqala sallallahu alaihi wasallam manut sabana ing kubasato lamun gelar sapa man hasiran ing kloso wa tabi hasir iku al khasinu sing kasar al mansuju ingkang den anyam al mafrusu ingkang den gelar gelar kloso fil masjid ing dalam masjid lam tazal mengkora kinsir-kinsir al malaikat sapa biro-biro malaikat iku tastagfirun jalu akan ngapura malaikat lahu marang man madama ing dalam selagi nelanggeng apa dalikan hasiru mengkono-mengkono hasir kloso iku fil masjid ing dalam masjid wa qala sallallahu alaihi wasallam manu tadi sabana wengku akhro jalamun ngetoakan sopaman ngetoakan kodharotan ing setunggal kodharo kotoran hei najisan tegesin najis autohiron atau suci pokoknya kotoran minal masjid isongko masjid bikotrima yaduru lawan kadar berkoro yaduru ingkang mubung apa mafil aini ing dalam ripat akhro jalamun kau ngetoakan hu ingman sopa Allah sopa Gusti Allah Ta'ala ngertakan min a'zami dhunubi sangka gede-gede ini dosa niman wa fi riwayatin dan senajan dalam jirat inna dhalika saat temennya mengkono-mengkono mengeluarkan kotoran dari masjid iku muhuru al-huril ain bira-bira mahare bidadar wa fi riwayatin dan dalam jirat man akhroja desabani uang iku akhroja lamun ngetakan man adhan ing kotoran minal masjid sangka masjid bana mau kembangun sapa Allah sapa Gusti Allah kediman baitan ing mahfil jannati ing dalam swarga. Kita ini kadang-kadang tidak hanya membersihkan ya, tidak hanya tidak membersihkan tapi malah napa ngotor ya, mangan nggone napa masjid, mampir nggone masjid mbek nggawa semilan ya. Banyak membersihkan malah napa ngotor. Rawahu Ibnu Majah an Ibnu Sa'idin bi isnadin dhaif. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la taj'alu ajendatikna sapa sira kabeh masajidakum ing pira-pira masjid sira kabeh katuruki kaya pira-pira dalan untuk lewatan wa hadzal hadits iku saqitun iku gugur fi ba'din nusakhi ing dalam sebagiane pira-pira nusakh al babu tsani asyara bab yang ke-12 fi fadilatil amaimi ing dalam fadilai pira-pira amaim serban. Ruang riwayatkan sapa Wa'ilatu bin Asqa anna Rasulullah saat temani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikani innallaha saat temani Gusti Allah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innallaha saat temani Gusti Allah wa malaikatu dan malaikat Allah iku yusalluna iku maca akan selawat sapa Allah dan malaikat ala ashabil amaimi ing atase piro-piro wong sing andueni piro-piro serban orang yang memakai serban ya mati ing dalam dino Jum'ah Masya Allah ya kan Jum'atan gawa nopo serban tapi kalau tinggal ini kalau cek-cek hadisnya ini hadisnya ini Masya Allah ya kan kalau cek ini hadis ini maudu'un dengan sebagian ada yang ngomong fihi Ayyub bin Mudrik kadzabun tapi nggih dereng kula cek ulang ya. Fa in aqrabahu al-hurr. Fa in aqraba mongko lamun ngrupekaken hu ing mengkono wong apa al-harru apa panas nganggo serban sampai kepanasan. Fala ba'sa mongko ra ono dosa iku wajib binasiya kelawan nyopot amaim qabla salati ing dalam sadurunge salat wa ba'da lan ing dalam sause salat. Walakin la yanza'u tetapi aja nyopot sapa wong ing serbane fi waqti sa'i ing dalam waktune tumandang minal manzili sangka panggonan ilal jumati marang jumat wala fi waqti sholati lan ora ing dalam waktu sholat wala inda su'udil imami lan ora ing dalam nalikane munggah imam al mimbar ing mimbar wala fi khutbati lan ora ing dalam khutbahe mengkono imam kada fil ihya qala nabi ko sapa nabi sapa kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-amaimu utawi pira-pira serban iku tijanul arabi iku mahkotane wong Arab ehya dikisah utawi amaim lahum ketui Arab iku bimanzilati tijani iku kelawan panggonane pira-pira mahkota lil muluki ketui pira-pira raja liannahum korona saat temene mengkono al-arab
iku aksaruma yakununa, iku akeh-akeh uli ono sepo Arab iku bilbawati kelawan piro-piro atau ing dalam piro-piro badiah, ing dalam piro-piro oro-oro nendeso tapi nendeso ni orang Arab iku ni oro-oro ru'usuhum utawi piro-piro kepalane tirai al-Arab iku maksyufatun iku terbuka wal'ama ini utawi piro-piro imamah fihim ing dalam al-Arab sing ing dalam bawadi ya kan iku qalilun iku sithik faida wadha mongko ing dalam nalikane nyelehaken sapa mongko wong Arab alama ima ing pira-pira serban wadha mongko nyelehaken sapa wong Arab izzahum ing kemuliaane wong Arab rawahu ad-dailami an ibni abbasin bi isnadin dhaifin qala al-munawi lafdhu riwayatid dailami utawi lafate riwayatid dailami iku wadha Allahu izzahum nyelehaken sapa Allah Gusti Allah izzahum ing kemuliaane wong Arab kada kaya mangkene fi sirajil muniri ing dalam sirajil munir wa qala sallallahu alaihi wasallam ta'ammamu serbanono sapa sira kabeh fa innal malaikata mongko sak temene pira-pira malaikat iku ta'ammamat iku serbanan sapa malaikat ya tapi wallahu alam hadis ini karena hadis-hadis di sini banyak yang ini ya bermasalah. Ya, tapi nanti dicek ulang ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah taala sa'atamin Allah taala wa malaikatahu yusalluna, iku ndongaaken. Sapa Allah lan malaikat, manane ayu azzimuna. Tegese ngagungaken sapa Allah lan malaikat ana ashabil amaimi, ing atase pira-pira wong sing nganggo pira-pira napa? Serban aladine kang yalbisuna ingkang nganggo sapa ashabul amaim. Ha ing mengkono amaim yaumal jumat ing dalam dina Jumat. Fayat akadu mengkau jadi kuat apa lupsuha apa nganggu ama'im fi dhalikal yaumi ing dalam mengkau dino wa yundabulan dan sunatakan dari imam ikut dari imam apa'an yazid apa harbin ta'an nambahi sapa imam fi husnil hi'ati ing dalam api tingkah ing dalam api keadaan sing macak sing kira-kira pantas nek jadi apa? Imam nalikane waktu apa? Jum'ah rawahu at-tabarani an Abi Darda ya kan? Jadi imam dina Jum'ah nganggo pakaian sing ora pantas ya kan misale gak ganti wis rong dina insyaallah ya kan wa wa ta hadis iku hadisun hadis dhaifun ingkang dhaif kada kaya mungkin kala ngendika ing da sapa al azizi sapa imam azizi wa qala sallallahu alaihi wasallam farquma utawi bedane perkara bainana kang tetap ing dalam antarani kita wa bainal musyrikin lan ing dalam antarani wong sing musyrik-musyrik iku al amaimu pira-pira serban alal qolanisi ing atase pira-pira kopiah kopiahe tiga iya apa? Serban ay lubsul imamati tiga sing nganggo serban alal qolan suwati ing atase kopiahe wa huwa utai mengkono qolan suwah iku ma perkara yulafu ingkang din blebeti ana ing atase ma apa imamatu apa serban fal muslimuna mengkotai pira-pira orang Islam iku yalbisuna iku nganggu sapa muslimuna al-qolan suwata ing qolan suwah ing kopiah wa fauqoha lan iku ing dalam dhuwure qolan suwah al-imamatu ta serban walubsul qolan suwah tetawi nganggu qolan suwah kopiah wahda halis ujini qolan suwah iku zayul musyrikina iku perhiasannya pira-pira orang musyrik falabsul imamati mengkotai nganggu imamah iku sunnatun iku sunnah ruwahu Abu Dawud at-Tirmidhi an rukana sangkorokana bidomirra wa takhfifil kaf ibni Abdi Yazid rupane ibni Abdi Yazid ya ini juga saya cek hadis ini ya qala at-Tirmidhi hadithun gharibun kata Imam Tirmidhi walaysa isnadu bilqaim ya saya cek hadisnya kadang-kadang ini ya wa qala adz-dzahabi fil kashif la yashihu no? Ya wa karena khawatir ya hadis-hadis yang seperti ini kadang-kadang saya cek soalnya khawatir kita jarang-jarang pakai apa serban disebutnya zayul musyrikin repot kabeh ya kan gak anggo kok gak musyrik repot saya cek ini bener apa ora ini ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam salat bahwa kanjeng Nabi pakai serban iya kita pakai serban dengan niat niru sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu satu perilaku yang luar
biasa. Tapi terus ngenyek-ngenyek sing ora serbanan itu jadi masalah gitu ya. Bahwa kita kemudian pengen nganggo serban, mergo Kanjeng Nabi apa? Serbanan, ono sing bahkan ono ijazah apa? Serban. Itu ya baik sekali. Tapi kemudian sing jadi masalah itu kemudian ngenyek-ngenyek sing ora apa? Serbanan. Singkat serbanan itu zayul musyrikin. Nah ini ya masalah ya kan. Sama masjid ora serbanan kabeh ya kan. Nanti zayul musyrikin. Ya waqala sallallahu alaihi wasallam. Salat macaaken selawat sapa al malaikatu sapa para malaikat alal mutamimina terhadap orang-orang yang pakai serban. Da'at allahum dungo alaihim ingat lahum kedui al-mutamin sebil barakat iklan berkah sopa malaikat wastaghfarat nanyuwunakan istighfar sopa malaikat lahum kedui mengkono al-mutamin yaumal jumati pada hari Jum'ah waqala sallallahu alaihi wasallam rokatan utawi duruk dua rokaat bi imamatin kelawan serban khairun ikulu api min sab'ina songko wong pitung pula apani rokatan apani rong rokaati apani rokaati bila imamatin kelawan tanpa serban. Rawahu ad-Dailami an Jabirin sangka Jabir. Qala al-Munawi, ngendika sapa Munawi? Lianna sholata karena saat ini sholat iku hadratul maliki. Iku ngersane raja, rupane Gusti Allah. Wa dukhulu utawi melbu ila hadratul maliki marang ngersane rojo bighairi tajammulin kelawan tanpa tajammul kelawan tanpa berhias iku khilaful adabi iku nulayani adab ya hanya kalau menjalankan sholat ya sebisa-bisanya karena ini fi hadrati al-malik ya pakai pakaian yang apa? Yang pantas ya pakaian yang pantas jangan sampai menggunakan pakaian yang tidak pantas pemeneh nganggo sholat nganggo celana sing sak ngisore lutut pas. Masyaallah, kadang-kadang ya sekedar pengen nutupi aurat kan. Nganggo celana apa iku jenenge ya. Kadang-kadang nganggo kaos oblong. Salat nganggo kaos apa? Oblong ya. Ini fi hadrati al-Malik dan ukuran apa namanya berhias itu ya kalau bagi orang Arab ya tentu pakai apa? Imamah, pakai ini. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ta'ammamu pakai serban sirofa inna syayatina la tata'ammamu semongko saat temennya bira-bira setan iku la tata'ammamu ora pakai imamah sapa asyayatin Allah alam ini ya nanti saya cari sanadnya ini wa qala sallallahu alaihi wasallam al-ama'imu tawi bira-bira yang isbat-isbat misalnya seperti malaikat pakai imamah gitu ya mungkin tidak masalah ya. Tapi kemudian orang yang tidak imamah di memperno setan ini yang agak bermasalah ya kan. Yang isbat-isbat memuji pakai imamah itu tidak. Tapi kemudian menghina yang tidak apa? Imamah ini perlu mendapatkan perhatian ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-ama'imu utawi biro-biro imamah iku simal malaikat. Iku simai malaikat, alamati malaikat. Bil kosri kelawan dan cendekakan sima ai alamat dan dikisi biru-biru alamat lalu kutim malaikat yauma badrin pada saat perang Badar. Fa'arsiluha mongko ngecul ngosiru kabih yang amaim khalfa zuhurikum ing dalam gurine biru-biru geger-geger siru kabih ya. Diklewernu nemburi kolat ngendika sapa Aisyah tu sapa Aisyah maru itu orang ningali sepengsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasikhon ingkang kotor kotub kelawan babar pisan. Wakana lan ono sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad Allahu ta'ala iku yubghidu. Iku gedeng sapa Gusti Allah alwasakha ing kotor. Wasya'atha lan asya'at dawul-dawul rambute gak tau di urus sampai dawul-dawul ya kan ana sing ngalor ana sing idul ya kan dawul-dawul jenenge
Wa kana lan ono sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yuhibbu seneng kanjeng Nabi lubsal qamisi. Enganggo gamis. Ya pakaian-pakaian kayak kita ini namanya gamis. Tapi biasanya kalau gamis Arab kan panjangnya sampai do bawah ya. Gamis. Wa kana lan sapa kanjeng Nabi iku yutliku. Iku ngecolakan kanjeng Nabi izarahu ing sarongi kanjeng Nabi. Wa yuhibbu lan seneng sapa kanjeng Nabi lubsa al-hibrah ing menganggo hibrah. Hibrah iku apa bi kasril ha iklawan kasrih ha wa fathil ba'i lan fathhi ba hibarah ya. Faubun iku pakaian Yamaniyun ingkang bangsa Yaman min qutnin sangka qutun mukhattatun ingkang garis-garis. Wa ta'ala anna sapa Muhammadun sapa Muhammad iku yalbisu iku nganggo sapa Muhammad kolan suwan ing kolan suwah. Ing kopiah beldoa ingkang putih wa yudiru lan ngubungaken sapa Ahmad al-imamata lan ngubungaken sapa Ahmad al-imamata ing serban serbane terus diubengno wa yughrizuha lan nancepaken sapa mengkono imamah sapa mengkono sapa jenenge iki Ahmad ha ing mengkono imamah min waraihi sangka gurine mengkono Ahmad dadi sing dihubung nong ini terus diantancep nong ini nenggoni bagian apa? Bagian buri wa yursilu lan ngecolakan sapa Hamad laha kedua mengkono imamah zu'abatan ing zu'abah ing klewer baina katifaihi ing dalam antarane katifih walikat walikate walikat lorone mengkono Hamad jadi klewer no nenggone dhuwur belikat itu sini ya berarti di antaranya sini wa qallu ma ta isi sini perkara waroda ingkang tumeka apa ma fi qadril azbati ing dalem kadare azbah iku arba'u asab clever no azbah itu apa mana no azbah itu zu'aba apa azbah sih azbah iku arba'u asabi'a iku papat piro-piro jari ya menawa ya klewer ya azbah itu saya cari ya benar ya klewer ya di bawah itu ada zu'abah klewer itu loh yang di belakang terus ada namanya ini zu'abah atau namanya azbah. Iku arba'u asabi, empat piro-piro jari. Empat jari, empat asabi. Satu, dua, tiga, empat gitu ya. Wa aktsaru ma utawi ake empat jari. Ake-ake perkara warata ingkang tumeka apa iku zira niku sak zira. Sak zira. Ya. Sesta. Wa baina huma lan iku ing dalem antarané arba'u asabi lan zira sibrun utawi sak kilan gini ya, ada ya berarti gini ya empat jari, klewernya empat jari begini cendek banget tadi ya, atau satu jengkal, atau sak hasta, gini ya berarti panjang sekali ini ya, klewernya kada fitanbihul akhyar libni Hajar al-Haytami waqala sallallahu alaihi wasallam tasawwamu fa'innal malaikata nganggu alamat sapa sira kabeh. Ij'alu dikisin datiknu sapa sira kabeh lakum kedua sira kabeh alamatan ing setunggal alamat bi lubsil libasi kelawan nganggo pakaian fa innal malaikata mongko sak temene malaikat iku katasawamat teman-teman nganggo alamat sapa malaikat memberi alamat itu yang qala Ibnu Hajar fi tanbil akhyar waqad amaru lan teman-teman perintah sapa naing kita sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi lubsi atau bi lapsi ajwa tima kelawan nganggu saapi-api perkara najidu ingkang nemu sapa kita wa anna tatoya balen arep ento nganggu minyak sapa kita bi ajwa tima kelawan saapi-api perkara najidu ingkang nemu sapa kita wa anna albisalan arep ento nganggu sapa kita albaya atau ing sing putih naam yongono fi yaumil iting dalam it yukaddimu disikno sapa wong al-ahsana ing sing luwe apik ghairul abiyati ingkang ora putih adal abiyati ing atas sing putih ghairul ahsani ingkang ora apik yang penting bagus
pada waktu apa? Id. Jumat itu juga bagian dari apa? Id. Id setiap minggu adalah hari Jumat. Maka pakaiannya yang baik. Kalau bisa, ya putih, ya apa? Ya baik. Tapi kalau punyanya itu putih enggak baik, tapi tidak putih baik, ya pakai yang apa? Yang baik. Fayusannu maqadim sunatakan, gitu ya. Fi yaumil id yang dalam id. Apa takdimul akhdari, apa disiakan sing ijo adal abyadi ing atasnya sing putih. Lakin la khususiyata, tapi orang yang kekhususan iku mujudil akhdari kedua sing ijo. Bal kullu dhi launin, balik utawi saben-saben per pakaian sing anduni warna iku kadhalika kaya mengkono-mengkono akhdar. Fainal khadrata mengkono saat temen ijo iku akhdarul alwani iku saapi-api biru-biru warna ba'adal abyadi ing dalam sausnya putih. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku la yufariqu ora misai sapa kanjeng Nabi at-tailasana ing at-tailasan ing jubah jubah ya jubah jubah ya biasanya warnanya hijau. Tanya ini dalam kamus la yufariku at-tailasan jubah. Jubah ada pakaian luarnya ada jubah pakaian lagi itu namanya apa? Jubah ya. Kayak yang imam-imam di Saudi itu kan namanya mungkin tailasan ya. Atau mungkin orang-orang Persia itu ya, orang-orang tapi warnanya bukan ini, warnanya biasanya hijau gitu ya. Wa kana ana potulu tailasani apa dawane tailasane kanjeng Nabi jubah kanjeng Nabi iku sitata azrulin iku 6 biro-biro biro warduhu lan mawangi ombone mengkono tailasan iku salasata azrulin telu biro-biro biro intah mustamalan nganggo ingat tailasan sapa as-sufiyah tu sapa as-sufiyah wa qala sallallahu alaihi wasallam nuhiyah dan cegah bil bina'il maf'uli kelahan dan mabna'akan il maf'ul wa ma'u tebar koro ba'dahu kang sa'usin nuhiyah iku naibul fa'ili naibul fa'il anil ikhti'ati songko ikhti'at maknanya ikhti'at iku maknanya iku bil kofi kelawan kof sumal aini nuli ain al muhmalati ingkang dan kosongakan songko titik maknanya ay at-ta'amumi tegesnya ta'amum serbangan min ghairi idaratin saking tanpa ngubengno tahtal hanaki ing dalem ngisori jenggot wahuwa utawi hanak iku ma perkara tahtal dakoni kang sak ngisori napa janggut dakoni janggut sangiro janggut iku berarti napa al hanak biasanya si hanak niku ini ku jenis hanak niku niki kok sesuatu sing ngisori janggut. Ini niki ya kan? Niki sangi jadi. Apa langit-langit mulut ini namanya tekak, langit-langit ini namanya mulut hanak. Mestinya ya. Menggunakan serban ora di apa iki jenenge diubengno nang gone ngisore hanak ya. Ini. Wa umira lan den perintahaken apa sing den perintahaken apa bitalahi bitas didil hak al-muhmala bak dalam ay tatwiqil imamah kelawan talahi maknanya talahi ay tatwiqil imamah tegese ngubengakan imamah tauk iku maknanya kalungan itu tahtal hanaki yang dalam ngisore hanak niki napa niku cetak niku berarti nganggo serban gini terus di apa disampir nongot ya. Kala ngendika sapa sayyidi Asy-Syaikh Abdul Qadir. Wal mandubu tawi sunat iku ala kismeni kata serong bagian. Ahaduma utawi salah siji ne kismen iku fi haqqillah ing dalam hak Allah. Wa huwa utawi sing hak Allah iku ar-ridau iku rida. Nganggo rida, nganggo selendang. Idza kana likane ono sapa wong iku fi jaman, pakaian yang luar, pakaian luar namanya rida ya. Tidak hanya pakaian dalam tapi pakaian luar namanya rida idza kana likana ono sebuang ku fi jama'atin ing dalam jamaah wa majma'in nasi lan kumpulane menungso fala ya'ri
atau fala yu'ri mongko aja ngosongaken sapa wong mangkibahi ing mangkibe wong apa jenenge pundake wong pundak loro min sa'in sangka sesuatu minas yabi sangka pakaian aljamilati ingkang bagus kal ayadi kaya pira-pira id wal juma'i lan pira-pira perkumpulan wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono ayi haknya Allah haknya Allah nek waya id nganggo pakaian sing apik ana pakaian dalam ana pakaian apa luar nah, pakaian luar itu namanya ridha minimal di sini ana nganggo kayak semacam jaket apa ngoten jeneng Arab ya kan pakaian-pakaian di sana ya kalau di sini ya mungkin jas ya kan pakaian yang luar gitu. Asal utawi kang ping pindho iku min fi haqqil makhluqina hae pira-pira makhluk. Wa wa ta haqqul makhluqun iku ma perkara ya tajammaluna ingkang berhias sapa akeh bi iklan ma benau ing dalem antaran makhluk. Min anwa'i thiyabi sangka pira-pira maceme pira-pira baju al mubahati ingkang den wenengaken. Wala yasdari dan tidak menghinakan apa ma bi sahibihi kelawan wong kang nganggo nggone ma. Jangan menggunakan pakaian sing menghina orang pemakainya. Ya, pakaian sing compang-camping ini didelok wong kan ya ora pantes gitu, ya. Wala yang kusulan tidak mengurangi apa ma muru'atahu ing muru'ai ma. Muru'atahu ing muru'ai sahibihi bainahum ing dalam antaraning makhlukin. Wa yukrahu lan den mekrahaken apa al-iktiatu apa iktiat. Iktiat itu apa? Iku atamu wa iktiat, iku atamu iku serbanan bi ghairil hanaki kelawan tanpa apa? Selempangan tadi dia. Lan tanpa nyelempangno teng kene ngisore napa niki? Gulu tadi ya berarti di sini. Wa yustahab bulan tin sunatakan apa atalahi apa talahi wa huwa talahi iku idakan nalikane ana apa ta'ammum ana iku bil hanaki kelawan hanak nyelempangno nenggone ngisore janggut iki ngene ya. Wa hadza utawi iki ikulah ya malu orang lakoni hu ing hadza sapa illa ba'du as-sufiyati sapa kecuali sebagiannya para ahli ya tasawuf ya al-babu ats-tsalitsar wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim subhanaka allahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.